Nyuwun pangapunten. Yektosipun kula menika bingung penemban. Kula niku gesang niku kula aturaken ing ajeng kula sampun kepawoken. Kula ngrasake enake urip ana alam donya menika sampun dangu. Nyawang ayuning wanudya menika sampun mata kula menika kaya sampun waleh. Enten wong ayu kok macak blingor, mesam-mesem teng arep kula niku. Nggih pancen kepara nyata ati menika karep ning raga kula menika supet merga saka umur kula ingkang sakalangkung tuwa. Ngene ya, Man. Kowe aja titik-titik nelongso. Uripmu ki yektine kowe kudune gedhekne rasa syukur. Menungsa urip ana alam donya iki kudune gedhekne rasa syukur marang sing gawe urip aja nganti awake dhewe iki nalingsir saka anggere kautaman, ya. Kudune lumrah jamake wong, ya. Sapa ae kabeh iki ndonga. Mbuh diakoni mbora kabeh iki padha ndonga uripa seger waras panjang yuswa. Lah kowe kok malah kualik lho kowe iki. Diwe umur dawa kok malah ora syukur kok malah njaluk mati. Yo nek karo sing gawe urip diwene pati langsung teksek. Kowe ora ngrasake apa-apa. Nek dipateni rezekimu, wis piye? Kowe ora iso nyambut gawe. Dalanmu nyambut gawe dibunteti kabeh. Ora duwe rezeki. Yo nek dipateni rezeki, nek dipateni jodohmu, kowe urip tingil-tingil ora duwe jodoh. Kabeh duwe jodoh akhire kowe ngowoh. Iki lho. Aja sok ndikte karo sing gawe urip, nek kowe ndikte karo sing gawe urip padha karo kowe iki ora ngedhekke rasa syukur. Urip iki kudune syukur, ya. Mlarat wani, sugih ya wani, lara wani, sehat ya wani. Tur kabeh kudu dilakoni kanthi lila legawa lahir trusing batin. Lah kowe ora kok. Nek sajae kowe iki duwe rezeki akeh, kowe lali ngucap rasa syukur, kowe ora gedhekke panembah, malah sok kala mangsa kungkang mangungkung. Duit-duit akeh, apa-apa arep dituku. Roh kalong, tuku. Nek kalong liyane neh tuku. Roh blangkone kancane apik dituku. Aja ngono kuwi. Ning nek dong ora ndek dhuwit, wae lek mun ndonga ki wis lek mun sujud nganti 3 dina 3 bengi. Angger tangi gloyoran, jadi mergo saka kesuwen. Ya Allah kuwi nek dong kowe susah. Nangis luhmu nganti kaya-kaya campur getih. Ning kok kowe diwene rezeki sithik wis lali lek mun syukur, lali lek mun ndonga. Matur suwunmu lali. Ya iki lho, wong kaya kowe iki isuk dele sore tempe. Bosok ngono. Matur suwun pembosokanipun matur suwun. Lah aku ora kok mbosokke kuwi iki sak orane lumrah jame wong urip ki ngono kuwi. Ngono. Dadi susah. Diwene susah ya aja ngresula. Matur suwun marang Gusti. Duh Gusti matur sembah nuwun kula isih diwenehi pacoban susah tur kuat ngenyangi. Lah iki lho. Kula lila legawa ngenyangi susah. Iki angel lho iki. Racak-racake wong duwe susah ki tuwek dadak. Rambute mau ireng ya kebrongot. Angger mlaku kaya wong Jepang, putih. Ngene kancane alok titik nesu. Iki wong Polandak nesu. Kowe kudune ngono kuwi. Susah ya kudu syukur, seneng ya kudu syukur. Sak temene bungah susah ya kuwi sandangane wong urip. Kowe diwene ana wujuding sugih bandha donya Mas Picis Raja Brana ora kekurangan. Kowe ya susah. Senengmu mergo sugih ngono kowe engko ya susah. Sebabipun menapa kok susah? Lho, manganmu ora kontrol. Angger seneng mangan. Seneng dituruti tuku. Ndekane kowe wis tuwa, senengamu tuku iwak sing larang-larang. Manganmu sing sarwa larang-larang. Lah mlebu ning awak dadi penyakit kolekol. Napa niku? Kolekol niku napa? Kolekol niku kernet dudu. Kuwi lho sing anu kuwi getihe munjuk kuwi lho. Mriko koles kastol. Kolesterol. Akhirnya ya kan yo dadi penyakit to. Ngono lho.
Ning nek kowe bunga susah kok senggo padha upama bunga kowe ora sumbar, upama kowe susah kowe ora sambat, kowe tetep syukur karo sing gawe urip, uripmu bakal tentrem. Ngono. Tak kandhani, duwe rokok ya syukur. Duwe rokok terus aja gemblelengan, dirokok bareng sak pak. Disumet. Neng lambe ngantek. Ngantek kaya kobong, disawang kok kadoan iki lho, Hanuman obor-obor congor iki lho. Ora duwe ya bingung tretek arep lekas ngene iki golek rokok diluk ora ya oleh ta iki nutut ora ya golek rokok iki masa aku wong ya aja ngono kuwi sajake ora enek wektu ya njaluk kancane ngono golek diwehi ra diwehi pisui ngono wong syukur iki ngono kuwi ora dipisui kok malah lho syukur kowe tegese dipisui kowe isih dianggep wong kowe iso dianggep sih iso tuku ngono malah nek diwehi lung nyo tak wehi kowe dianggep ora iso apa-apa kowe dianggep ora iso golek duit nggih tuku rokok lho padha arep dianggep pekok to kowe iki dadi sok nek kowe njaluk udut kancamu nek ra diwehi malah demeno ngono nek diwehi kowe malah nesuwa mau anggap aku ora iso tuku kok ngono wah malah cilaka bopo ya iya ngene ya man ki nek awake dhewe muntuk semengintuh ora nek enteke sebab aku nek wis kadung dongeng babakan ngilmu angele malah nek wis ketemu ngilmu ki angele malah nek wis ketemu nek urung ketemu alah ora usah digarap wong urung ketemu nek wis diwene ngilmu ki angele ketemu kowe ngenyangi sabar sok kala mongso kowe ora kuat isine mung sambat mulane kowe diwene ngilmu ki supaya oleh munggarap ki ora kangelan kowe iso nedha nrimo peparinging Gusti pandam-pandome sing gawe urip apa sing dadi lakonmu ning ngarepmu najan to bungah najan to susah najan to bejo najan cilaka tetep kok nyanyi lila legawa lair terus sing batin iki sing diarani mulya sejati iki batin dados kula menika nrimo karo pepandom peparinge Gusti kang ngakarep jagat ya kowe diwenehi kangelan ya kudu syukur sebab kowe isih diwenehi kesempatan supaya iso budidaya tegese kowe isih dianggep dening Gusti kang ngakarep jagat kowe iso gumregah iso obah dadi urip ki ora mung penak terus rekosane ya kudu wani le wis tak dawuh wis ning mburi lungguh mburiku bakal ning tamu wis tak dawuh Bentar. Sang Bala Dewa Narpati Winareswara Kresna sakalangkung tresnanira marang Diabanon Jinawi menika sinuwun pendhita ingkang kula aturaken ngarsa paduka sinuwun Prabu Baladewa menika pendhita ingkang waskita pendhita ingkang sampun mumpuni saliring resa mubarang kawis pendhita ingkang kegolong gentur tapanipun mandi bangun sabipun loh tau meneng iya meneng kok kowe iso to sedina ora guyu lho iso
Mboten saged menika ciri-ciriwa Ginawa Mudhar. Kula menika nggih pancen ya watak wantun kula nggih kaya ngeten iki kula susah ya guyu, seneng nggih guyu. Anak kula mecicil mon kula guyu kekel kok. Malah kon ora guyu meneh. Prakuta. Wonten dawuh lho. Kapon nyoto kuwi kandha marang penjaring sun Kalamontana Brahmana mapaning kembang sore pendhita ingkang linuwe. Pendhita ingkang gentur tapane pendhita ingkang kapon nyoto kesthik ing ilmu. Ning martani bareng tak nyatake mapaning kembang sore jebul ora cocok karo kibare. Pendhita modele kaya belo iki kaya ngene. Oh, mboten belo kaya. Kapon nyoto kaya ngene kok disubya-subya disembah-sembah santri kok pirang-pirang. Iki pendhita apa iki? Tanpa guna kowe karo aku mapan ana kene. Ada saka Mandura Prapta mapan ana ing kembang sore. Jebul bareng teko kene tak anggap pendhita iki waskita ning jebul Kapornyata iki ndelok prejengane kak prejengane wong tukang ngapusi. Iki bajingan Petruk iki. Ayo bali. Mangkene piye? Mangkene piye? Sampeyan niku ratu lho. Prabu Baladewa. Kene ngopo? Sampeyan niku ratu. Ratu Medaya kok ora diunggah-ungguh. Mlebu ning padepokan kula. Wis ora kula nuwun teko jero bengok-bengok rumasane omahe mbahmu apa piye? Teko kene terus sampeyan ngelokke kula modele kaya belo. Rumasane ngendi enek jaran manak modele kaya kula. Kok kancane dibelok-belokke kaya. Kowe ora kantong bolong Petruk. Nek sampean golek Petruk ora enek. Ning kene eneke Begawan Yudawala. Ora Yudawalan. Kapornyata kowe adeg Brahmana kapara mung kok nggo kedhok. Kowe mung kok nggo kekudung supaya kowe iso golek pangupa jiwa. Kapara iki dina mapan ora kene kowe adeg wujuding Brahmana nganti kondhange ngebaki jagat. Ning baru tak nyatake mung kaya kowe ora sudi, ora kere aku meguru karo kowe. Lho sing ngongkon sampean meguru ning kula sapa? Kok ora kere iki lho. Terus kandhene sapa sing arep duwe murid kaya sampean wong Ratu Agal. Nuwun ngapunten, dinuwun. Ora dialus pawon. Nika pendhita pangucapipun mandi apane? Iki potongane Petruk kok mandi piye? Ora sudi aku meguru marang pendhita iki. Ayo bali. Bajingan kowe. Dadi pendhita barang. Woi, mulai. Teko kene nek. Keparat kowe kantong bolong Petruk. Terus manungsa saking bumi gelap lan jagat manungsa maning jalan Prakuta. Wonten dawuh lho. Iki awak dhewe ra iso metu. Omong mulek ning kene wae. Lah nggih pun kula kandhani to, kula pun matur. Niki pendhita waskita. Sampeyan ajeng kondur saking mriki tanpa njaluk pamit karo sing di omah. Loro teko mburitan. Balik malih sire metu lah teko ngarepan. Teko ngarepan sire bablas metu lah teko kene nek. Ning sinuwun Baladewa terutusan teko pawon. Malah detail-detail niku. Syukurin. Syukurin matamu. Mboten. Yudawala kowe pasang walat kowe keparat. Lho kok sik to sing keparat ki sapa to?
Sing bengok-bengok ki sapa? Wong ki kudu sopan. Ning ngarepe lek wis tak tulis to. Jangan membuat bising. Pendeta lagi semedi. Ning kono wis tak tulisi. Sing nggawa HP dipateni. Lah ning kene sampean kula nuwun ora mulih ya ora pamit malah ngelok-ngelokke kula bareng ra iso metu kok bingung lho. Kowe pasang walat sing pasang walat sapa? Wong sing kuwalat kono dhewe kok ya. Ayo mulya. Tak tanggung 3 tahun kowe ra iso metu saka pekarang aku. Kula tau nyolong. Pager napa niku namine? Pager-pager apa ya? Pager sing gawe urip ku ya. Kula tau nyolong ngoten mboten iso metu. Nggih mulek mau nggih entek-entene nggih kurangan niku. Keparat udarana. Udari apane wong kene ra nyang apa-apa kok. Ruwet rentekmu kowe iso bali ora saka pertapan kembang sore, ora gumantung Begawan Yudawala. Ning gumantung karo awakmu dhewe sebab kowe nggawa serik mlebu murin iki wis bingung. Kowe bingung meguru, bingung ora, bingung enek karo aku, bingung ngundamana marang penjanipun bapa. Entek-entene bingung iki nyampir ning awakmu dhewe ora iso bali, wah telorong nenggala kowe. Parat. Wah. Nenggala kok melur iki piye? Lah kene iku. Lah kene iku nenggala kok keplek iki piye iki? Kok apake nenggala ku? Lah sapa sing anu kono? Ora nek sing nyapa-nyapa kok malah anggepe apa. Lah. Tak tamake Begawan Yudawala. Lah iya to kepleh neh mok tamake aku. Lah aku wong bener kok. Aku ki diutang ditagih sing nagih nesu ngene. Sing nagih ki semaput dhewe kok. Akhire nglilir ya wis utange kula ikhlaske. Lah ngono kuwi. Keparat iki nenggala tamakno marang kon bapa. Nek kowe tetep kaya mangkono padha karo kowe renemu mung golek perkara. Nenggalamu ki lebokno. Ora nek kedas marang Prabu Baladewa marang Yudawala. Prakuta piye? Lah nggih kula nggih gumun. Kula tau nggo keris mun keris kula niku mboten tedas ning malah mungker niku kali penemban Begawan Yudawala kuwi. Kowe lah keparat kowe gawe perkara Baladewa kok pasang walat. Sing pasang walat sapa kene ramune piye-piye kok. Nek kowe ora percaya karo Begawan Yudawala, dina iki kowe tak anggap lumpuh Baladewa. Lumpuh apane? Lumpuh apane? Lho. Ora percaya aku. Ora percaya mangadeg. Ora percaya Prakuta piye Prakuta? Ayo. Njaluk ngapura. Kula kok malih lumpuh ngene. Njaluk ngapura. Keparat kowe mung batur. Lah iki saya lumpuhmu saya nemen engko. Halo Mban, pun nyuwun ngapura mawon ikhlas lahir batin. Yo, aku njaluk ngapura Begawan Yudawala. Wong njaluk ngapura getak-getak to. Zaman tumon kowe adat ketimurane ning endi? Enek iki wong bodo-bodo asok kleputan njaluk ngapura bengok-bengok kaya ngono. Saka ati Baladewa. Saka ati. Yo. Piye to iki to? Lho nggih lho. Butuh slamet napa mboten lho. Lek mboten butuh slamet pun mangoten men lumpuh tak teruse. Kene sing lumpuh namung sikile. Lah urung liyane sikil. Wah, menika sinuwun Gusti Putri Rawati nganggur selawasine sampun muncul. Keparat karepe Begawan Yudawala. Aku njaluk ngapura kan basa no, njaluk ngapura ki basa. Ya, najan to aku wong ora duwe sampean kudu basa. Nyuwun pangapura. Kemarin kula matur esa paduka Sang Wiku Begawan. Kula nyuwun ngapura, nyuwun dipun usadani penemban, nyuwun dipun usadani penemban. Prakuta, wonten dawuh lho. Tamu kaya ngene mbok diseret metu ae lah kaya. Aku ki ratu lha njaluk ngapura ya sing ikhlas to. Njaluk ngapura kok getak-getak karo ngancani anggepe aku ki kancamu sekolah apa piye?
Ngene-ngene ning aku nyandang gelar guru. Sapa-sapa karo aku nyeluk bapa. Luput-lupute bapa Abah tak kandhani. Luput-lupute Abah kanjenge. Kanjenge kapal. Kabeh nyeluk aku iki kanjeng tak kandhani. Lah kok kowe entek ning kene terus ngundomono sing ora-ora wong edan sing edan balik ning kowe dhewe. Ayo njaluk ngapura nggih, Penembahan. Nyuwun ngapunten sedaya kelepatan kula nyuwun ngapura dhateng Paduka Penembahan. Waras. Wah. Waras Prakto. Waras Prakto. Waras. Oh. Yo ngapunten, waras ya waras sikile aja nggih ndupak kancane. Kancane iki agi bingung ndupak. Yo, yen kowe mangkono dina iki aku tak sawetara mapan ana pertapan kembang sore kene. Penembahan, kepeksa kula meguru dateng Paduka Penembahan. Aja kepeksa. Ama guru kepeksa ki engko iso. Wah, kowe ora trima lumpuh iso ngeblak yo. Penembahan, ngapunten Penembahan. Waduh, kula nyuwun ngapura Penembahan. Waras. Kowe iki menggur tak nggih dolanan lek menggur ngono kuwi. Arep yak-yakan karo Yudawala. Kowe pengen mumbul? Penembahan. Lho, iki anggap apa? Ceblok. Celanamu mlotrok. Wah, mboten niki mboten. Ayo. Ilang? Mboten. Iku tak ilangi lho, kowe ben ora gembelo lho, Mas aku. Aja, tasik utuh, mboten. Aja, Penembahan. Pun kula suwita dhateng Paduka. Kula mbiyantu dhateng Paduka Penembahan Begawan Yudawala. Sang Baladewa Narpati Winareswara Kresna. Sakalangkung tresnanira marang Jambanon Jinawi mongko desa ungganipun. Ratu Mandura Prabu Baladewa. Nggih wonten dawuh Penembahan. Dina iki najan to kowe ora pati iso nampa karo aku. Ning kepara nyata kowe tak angkat dadi siswanipun bapa. Najan to sok kala mangsa selak karo batinmu, wiwit dina iki ana wujuding swasana sing kudu kok kanggo pawatan. Wong urip kuwi aja mung nyawang jabane. Aja nyawang blegere kasunyatan. Ning sawangen niat kang tulus suci lahir trusing batin. Sebab kuncine wong tentrem, kuncine wong mulya, kuncine wong ndarbeni wujuding mulya lahir lan batin kuwi ora merga saka sugih bondo donya, dhuwure derajat pangkat lan liya-liyane. Ning gedene rasa syukur marang panguwasane Gusti kang akarya jagat. Pisan iki tak apura dosamu, ning aku njaluk tulung karo kowe. Pertapan kembang sore iki sawise adeg kapanditan pun bapa ana kene kejaba akeh ingkang padha njaluk tulung marang panjenengan ning akeh sing padha musuhi marang pun bapa. Kowe duwe digdaya, kowe duweni wujuding guna kasantikan. Aku njaluk tulung karo kowe ning mburi kae ning Anoman. Aku njaluk tulung karo kowe rewangon aku njaga kiwa tengening pertapan. Sebab aku ngrasake bakal ana musuh sing teka. Nek ning bobol borote pertapan tak pasake marang kowe. Janji kowe enjo. Aja takon dosa. Tak gawe lumpuh selawase nggih. Wis takon dawuh Penembahan. Prakuta wonten dawuh lho. Metu njaba jaga katentremaning pertapan kembang sore. Nyuwun pamit Penembahan. Oh.
Kanjang Kanjeng Anoman wonten dawuh penemban. Ora perlu dadak pun bapa crita sinarna karo jeneng kiwa kita. Lah iya wis padha ae lah kita lak manggone ning kiwa. Nggih, nggih. Kapanyata kowe wis krungu dhewe kowe nipati dhewe aku roh kowe nginceng. Iki mau Ratu Mandura Prabu Baladewa sesungaran mlebu ning pasewakan Bale Agung Kembang Sore wis ngundhamana karo pun bapa. Kowe roh apa sing dinyangi Baladewa? Ih. Bingung rasanipun bingung. Iki nek aku ngarepke upama tak sedake iso gendeng dadak Baladewa kuwi. Mula sujune Baladewa sugih eling. Iki dina tak utus supaya ledang ki wonten ing pertapan sebab aku ngrasake ana sinyal-sinyal sing ora penak. Sinyal niku napa? Lah ora ngerti to kowe. Wah, lah kowe iki generasi Z kok ora ngerti sinyal ki lho. Kowe najan to wong kuno ning nyatane uripmu jaman saiki kok ora ngerti sinyal iki lho. Sinyal kuwi aku dhewe ya ora ngerti, aku yo meng melu wong. Lajeng kersa patuko sajae kaya ana babakan sing ora kepenak. Eneng pawongan sing sajae ganggu gawe katentremaning pertapan Kembang Sore. Kowe tak kaprange metu. Rewangono sinuwun Baladewa lan Praguta kemau ngundurke mungsuh sing ganggu gawe katentremaning pertapan Kembang Sore. Aku tak semedi yoga brata manembah marang panguwasaning Gusti supaya olehku Brahmana agar kabrahmanan iki bisa antuk berkahing Gusti bisa nentremake jagat raya wiwit dina iki sak teruse. Nggih saken dawuh mrekaten prasna dawuh timbalan paduka pareng kula nyuwun pamit madal pasilan Bapak Perban. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru sejati ora maneh Raden Abdullah ibune Dewi Aminah Neng Mekah lairipun neng Madinah adekipun Malaika jadi lalat
pertapan, gempur pertapan. Anoman seketek putih tuan taman cinta tidak mulai konangan drajet lan patih ning anoman ora wedi getih ning anoman ora wedi getih konangan drajet lan patih Wila Anoman iki dasar kepor nyoto tak sawang mapan ning pelataran pertapan Kembang Suri jebul para sata Kurawa baladalah ya kene kowe titen ngembandhaw saka Bapa Prembandurna ngembandhaw saka Paman Patih Halus Sangkuni merga saka perintah saka Prabu Dridana pendhita ingkang peparab Begawan Yudawala sing wani aglar pertapanan Kembang Sore ndadekke ruweting kahanan negara Mesina kudu bubar dina iki pertapan Kembang Sore montrot polomu Kowe pasti karo aku aduh mesti ora temen edan ngetokke sing aku urung tau ora apa-apa nek ngene malah tepuk ora kenek ora
Anak Prabu Bal. Bal apa? Bal dewa. Penyang wonten ngring aku cantrik sapa bukan Yudawala. Ayo bawa dana lan para kurawa mriku. Arep apa sampean? Amrusak katentreman mapaning pertapan kembang sore. Minggat. Ora usah ngono-ngono. Minggat. Minggat. Ayo keteng loro bisa pati iki jam cintrok yang jaluk kuwi nyati ambyak kok jaluk kuwi. Ambyak mati solo dewa mati ngono kepala. Ayo ndi Kurawa. Ora minggat. Modal dadak. Dek tak iki nyeluk apa ngentut kok ya. Cepet sinuwun Baladewa ning kene iki. Ya terus kowe perang apa piye? Ora sudi kaya musuh kana. Padha karo Sara nyawa. Lah Kurawa piye? Kurawa padha keap. Atau malah lekas maju musuh Hanomane mulih keap. Sembarang ora dituweki. Sirku ya swatama iki anakku takon maju dhek ora gelem maju malah mek petak. Pitik. Sing ditoke sing ditok petak. Sing kluruk mung kowe ya. Aku kluruk pitik lho piye. Kowe iki cara kluruk ya pitik telung. Cukuruku. Mesti telung kowe perang ora menang. Terus piye sinuwun bola timbangane iki ruwet. Paline negara mesti lho perange sakmene rasa dawa-dawa ae. Dadi aku ngarani iki wong pemimpin lah jalan. Lah ming sakmono sudah mundur kabeh. Kadung panas mesin. Prakuto, lho. Kene kanggo bal-balan. Lho, aja kaya kancane dhewe. Mundur mawon, mundur. Ayo Bapak Dono. Paling kembang kowe. Modal dadangan ganjaman punika.